Gema Aulia Isnadewi, saya dipimpin Bali Hilma. Kalau saking SMA Negeri Wolu Kayukeparto. Dene kalau remen sesuara panci saking alit, awet alit. Terus remen sangat kalian sesuara, kalian kegiatan. Kalau wonten kalau gue kalau panci biasa akan tidak akan boso promo wonten griyo atau. Lajeng persiapan latihan, kulo latihan online. Latihan online 5 atau 7 kali. Mugi mantep iki. Lajeng harapan kulo mugi kulo saged salah satunggaling nominator ingkang saged mlebet DIY. Budaya Jawa menika mboten ngisi-ngisini. Budaya Jawa menika mboten gaul. Panci, anangi, budaya Jawa menika kagungan salah satu jeling ciri khas piyambak kagem kawula Kutha Yogyakarta. Monggo sami-sami sesarengan ngelestantunaken budaya Jawa. Warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun atine puji panjenengan namung wonten kersa dalu gusti ingkang amuhun. Abi sesa sedaya kita sajagat royo. Inge awet sing kawlasipun kula lan panjenengan sedaya saged mangi kawiyujian piwah kasarasan ingkang satemah kula lan panjenengan sedaya saged nggih kepanggihan wonten ing sasana menika kanthi boten wonten alangan sunggal menapa para bisu sesepuh piwah aji sepuh ingkang tansah pinantu ing pagunatan para bijo para pamu dan tansah mulung rendah dengan para siswa ingkang pantes mudha sono sumrambah para kata saya ingkang pinanggih gedha menapa sing budha ingkang bagya mulih lagu mungkin mugi paringa panjenengan sedaya paring atine bangsa mudha ing kula dene sampun kuwon jejer wonten ngarsa panjenengan sami inggih awet kepengen ngaturaken sekedhik pangertosan kula ingkang kanthi irah-irahan klitik ingkang damel sedhik perkataan kita Yogyakarta menika wujudaken salah satunggaling kita ingkang saged damel bobot tumrap para kawulanipun kenging kula mekaten awit kita Yogyakarta menika wujudaken kita punjiri kabudayan kita punjiri pasinaon lan kita bisa malah wonten ingkang masakan dirinya Yogyakarta menika miniatur Indonesia awet kami senang para pelajar lan mahasiswa saking malah dari sana sami nyawu endah Yogyakarta anak ini wonten ing wekdal-wekdal samika kawon tenan kita Yogyakarta kita terus pinjering kabudayan pinjering pasinaon lan kita bisa mengukur dipun kuncemaken dening kedadosan-kedadosan ingkang boten samestinipun kelampahan ing cokro kita menjadi pasti kedadosan-kedadosan menika awet saking pepadang linuhun remaja ingkang lepat anggenipun milih kesambungan lajeng sami nindakaken klitik miturut bau sastra Jawa seratanipun purwodan ing tonggeng tansah mlaku wirawi semunggu goleki lan pamagisane sedika akan gelek ide menika medal saking dunya kangge nyeses lan nyenggari kabudayan dene wonten ing wekdal samika klite badhe teges tumindak iko yang sanes kanthi binaaken didamel ingkang landhep kawi didamel ingkang saged damel jalan klite menika limrahipun kadhangkala dening para remaja ingkang tasih sekolah wonten ing tataran SMP lan SMA. Sekawit klite menika kadadosan awet saking wontenipun tawuran ing antawisipun para pelajar ingkang benten sekolah. Tawuran menika sansaya merboko rikalanipun para pelajar ngedegaken geng ing sekolahipun. Saben tawuran kelampahan lajeng sami kepidu bagi walas finalis ngantos boten wonten kelas itu. Kamu anggenipun tawuran menika asring boten wonten sebab musababipun ingkang gumantung wonten ing
awet pelicin rajin buatnya awakan dimalas berundang ikan dimana agam bangsa hewan anak ibu ikan dimau cikuan dan keluar kukin ikan indah jalan ikan cikuan dan keluar kukin ikan indah boleh pergi si tengkot bayi pun lambut dan geda sesam ini langsung asli misalnya ikan dados kukin pun menikah boten bangun pas menopong tepang kemauan boten ewas mantan tetap dibuang skor malah keporo ngantos tinggi eksik poro batan wantan ikon pikir miko saes tu anda dosakan sedih yang sedoyo kamu beri pun tiang sepahi perporo mojo engkang sami tidak akan pikir miko lampu-lampu male engkang dados korban pun poro batan mau yang menggambarkan pensilan menopo tiang sekolah ikut menopo sekolah ikut menopo guru-guru ikut menopo tangga tepai ikut pintar dengan menikau betul sisah kawan surat anak ibu pulauan panjangnya setoyo sesana duo gerembangan kritik enggak ikut karton poro sageto kami pulau aja di mertenggatan-gatan pulau kadang-kadang pelajar monggo tinimbang panjenengan sedaya sang sawung ingkang boten paedah alung aktif derek kegiatan saha organisasi sekolah kanthi temen lan guru kula yakin saben sekolah mesti wonten OSIS MPK lan kegiatan-kegiatan ekstrakurikuler ingkang saged duduk lan tidak minat saha panjenengan sedaya boten sisa kepriyo dereng pamujiing setan ingkang ajak manunggal dan ing organisasi-organisasi ingkang boten kemarok boten sisa kepriyo iki dereng pamujiing setan ingkang ajak manunggal dan ing geng-geng ingkang boten kancanan monggo sesarengan ngesti gunting ilmu ingkang sejati supados gesang menika minggu nanti urepiku Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.